Ya singa. Kowe iki diwe cepaki nggon sampeyan gedine lha kowe kok ora nyangon ibu-ibu ki nyapa? Aku nyapa ibu-ibu sing deloknya adoh. Deloknya. Ngomong deloknya adoh ki apa kok. Panas. Ya trayo hawane ya, yes. Ya, Gus. Nggih, Gone kekamban. kekamban ra apa-apa. Ora apa-apa. SD Pundi niki? Purworejo. Purwosari. Purworejo. SD Purwosari ini sangat mendukung sekali dengan Ya. acara pelepasan Pelepasan apa? Doro Dorone sapa? partai pelepasan anak-anak Ya, paling murid. Yo aku lagi iki lho Gus, nyapa ditanggap pelepasan SD sing sangat mewah sekali. luar biasa ya. Luar biasanya piye? Kaya ngene iki lho penontonnya tumpluk blek. Heeh, mau kaya Masyarakat kene iki jan luar biasa. luar biasanya piye? Kaya ngene iki lho antusiase ya enek reokan gedhen padha mara kabeh. Lah yo iki mau termasuk iki sekolah sing maju. Sing maju Oleh orang maju ra mungkin nanggap reok sakmene mbane panggunge gedhi, enek krawitane. heeh. Terus kene kaya ngene penontonnya itu blek-blek. Blek. Selain kuwi juga ada warga satwa. Apa kuwi? Satwa Apa kuwi? menek talang kae. Yo, Kayak ngono yo delok ya. termasuk kayak penonton VIP. VIP kae. Lah niki matur suwun. Jan aku kepala sekolah SDN pundi niki? Purworejo. Purworejo ki aku sangat antusias sekali bersama kepala sekolah. Nggih. Saestu kula niki kalih kepala sekolah Wis piye, Yas? cedhek mawon Gus. Wis cedhek. Karo kepala sekolah SDN pundi Purworejo. Purworejo ki cedhek pol. Cedheke piye? Sangat cedheke kepala sekolah aku jenenge ora kenal. Pak sinten? Berarti kowe ora cedhek kowe. Pak sinten? Gila. Lagi murid-murid iki ya Allah, kenal lagi. Ini sing iso jawab kepala sekolah SDN apa? Purworejo maju untuk sangu. Oh ya Rene Cayu. Ndang iso jawab bala sangu. Yo Rene. Ya, namanya siapa? Kowe engko tak jedheki lho, namanya siapa? Naomi Naomi Sarimi. Sarimi, ya toh. Kamu kelas berapa? 5 5. Guru favoritmu namamu siapa? Mutika Butika. Tekek iki gurune teh Butika. Kalau kamu SD sini siapa nama kepala sekolah SD Purworejo? Agus Gus. Bener nggih? Bener. Bener. Pak Agus iku ndi tiyange? Halah sampe niki. Oh alah, iki mau menunjukkan murid pintar Mas Agus. Ini pintar sinau di apa lek ngarane di SDN Purworejo. Kamu katanya alumni, saya bedei. Siapa nama Mbah Buyutnya Pak Agus? Markona. Wong iso tekokmu kok aneh-aneh lho. Aku lagi kenal Pak Agus ya iki mau lho. Kowe kok tekok jebak buyute barang ki nyapa wong iso. Lah piye yo? Kepala sekolah ya. Sapa? Iki Agus. Agus. Lah ya wae iki padha arep jenenge. Ya ae Mas di temek-temek alon-alon ya. Oke. Iki alumni ne ya akeh. Kene oke engko enek bintang tamu barang. Sapa? Alumni saka kene. Masa Alumni iki lho sekolah Purworejo iki ku enek menyumbangkan luar biasa. selain menekakkan awake dhewe menekakkan dhewe ku enek sitok khas. juga menekakkan bintang tamu. Menekakkan bintang tamu. Oke, kita Alumni tunggu. saka kene. Kita tunggu ya. Ya Mas.